tidak ada hijab apapun antara manusia dengan Allah, walakin tetapi hajabaka yang menjadikan kamu berhijab dengan Allah sehingga dengan orang iso ngrasakne Gusti Allah, anhu tawahumu maujudin ma'ahu, karena dugaanmu ada sesuatu yang bersama. Dikatakan kali Ibnu Athaillah asalkan dari rahimahullah, ma hajabaka anillahi wujudu mawjudin ma'ahu walakin hajabaka anhu tawahhumu mawjudin ma'ahu. Sing terjemahannya ya, tidak ada hijab, ma hajabaka anillahi, tidak ada hijab apapun antara manusia dengan Allah, walakin tetapi hajabaka yang menjadikan kamu berhijab dengan Allah sehingga dengan orang iso ngrasakne Gusti Allah, anhu tawahumu maujudin ma'ahu, karena dugaanmu ada sesuatu yang bersama dengan Allah. Jadi pengertiannya sakjane ngoten, antarane awake dhewe kalih Gusti Allah niku ora ana hijab sama sekali. Jadi udune saben-saben menungso niku saged ndelok Gusti Allah. Ndelok niku maknane ngrasakne. Napa kok awake dhewe niku ora iso ngrasakne Gusti Allah? Merga praduga-praduga utawa sangkaan-sangkaane awake dhewe sehingga ora iso ngrasakno wonten Gusti Allah. Contoh, jadi Ibnu Athaillah kan begini ngendikane, jadi ini pelajaran piye. Kalau tak caos nih jenengan ku ya penting apa ora. Maksud kula ilmu niku ora penting gaya apa. Wong jenengan ya ora duweni kepinginan ngamali ngono masalah ya. Mergo saking dhuwure ilmu nih. Tapi ngeten nggih, sing penting jenengan ngaji mawon. Kula emot salah setunggal cerita nggih. Salah setunggal nabi kula mboten bahas niki jenengan bermotivasi tumindak apik ngono. Nabi Idris niku nabi sing paling dikangeni kalih malaikat Israil. Malaikat Israil niku sampai nyuwun izin dumateng Gusti Allah. Mbok yo kula niki diparengi ketemu karo kekasih panjenengan sing namine Idris. Akhirnya kalih Gusti Allah Nabi Idris niku diparingi kesempatan sowan dumateng Nabi Idris. Sampai dipun ngendikane Nabi Idris niku dirawuhi malaikat Israil niku nginep sampai 3 dina petang dina. Kila petang dina wonten sing ngendikane 3 dina. Saking kangane malaikat Israil. Akhirnya 3 dina niku Nabi Idris niku krasa lek iki ora sak baene menungso. Iki mesti duduk menungso biasane tamu kuwi. Akhirnya ditangleti sakjane kowe iki sapa? Akhirnya ngaku piyambake niku malaikat Israil. Akhirnya Nabi Idris njadahi panyuwunan. Jarine wong niku sakaratul maut niku lorone banget. Niku sakjane lorone kaya apa kula mbok pengin dijajal. Jenengan pateni kula sedelu terus mungkin jenengan urip ning melih. Wah, ngeten iki kula kedah izin pangeran asal mboten. Akhirnya Israel minggah sekedap. Semoga ora sampe bayangane nggawe pripun malah bayangne ra karu-karuan. Malaikat nggih ngoten niku. Kalau pedhot itu mriki Jibril itu nggih ngoten. Jibril itu pas dolan dumateng Kanjeng Nabi, membo-membo dadi sahabat Kanjeng Nabi namine Zia. Zia niku pun kawong pun akrab kalih Hasan lan Husain. Saben kepanggih kalih Sayyidina Hasan lan Husain, Zia niku ten sae niku mesti wonten hadiah. Mbah permen, mbah manisan, mbah apel, mbah buah kangge Sayyidina Hasan Husain. Pas Jibril membo-membo dadi menungso niku Sayyidina Hasan Husain langsung rangkul, langsung
jupuk ning sae Jibril. Kok raine ngopo-opo? Terus Jibril tanget iki putu mungkin nyapa kok neraka isaku. Terus Kanjeng Nabi ngendikan, putuku ki lek ketemu wong sing jenenge Zia, kuwi mesti ngrogo sae. Mergo Zia ki lek ketemu putuku mesti ngekeki oleh-oleh ning sae mesti eneng. Nah niku terus Jibril niku tangane ngranggih teng langit ngono terus mendhet anggur karo mendhet napa nggih namine wis anggur ngoten mau. Dipendhetne anggur dugi surga. Pendhetne wis sukane Sayyidina Hasan Husain. Lah sing ngoten-ngoten wonten sajenengan pikir lho iki jupuke piye mboten sak. Ini ku salame pun benten kali panjenengan. Akhirnya malaikat Israel ini minggah terus diijini kali Gusti Allah. Nyawane Nabi Idris niki dijabul kali Israel sekedap. Terus sedelut terus dibalekne malih. Niku terus kali malaikat Israel ditangleti piye rasane mati. Masya Allah, lorone sakaratul maut niku kaya ngene iki. Niku mawon malaikat Israel niku ngendikan, padahal ya aku ki njabut nyawamu paling halus, paling kalem dibanding nih aku njabut nyawa makhluk Gusti Allah sing liya. Paling halus mawon lorone sing kaya ngono kuwi. Ndah neo awake dhewe pripun. Niki kersane panjenengan motivasi mawon sregep ngaji ngoten mawon. Dene materi ini kados ngeten iki wah wis wangel. Angel iku contone ngeten nggih, ten bab niki. Kudune ten bab niki dipun ngendikane kudune menungso niku kelawan basirah, kelawan mata hatine. Niku saged ndelok niku saged ngrasakne wontene Gusti Allah. Ning menungso niku ternyata ora iso ngrasakne wontene Gusti Allah mergo duweni prasangka ada beberapa hal yang menjadi hijab kita dengan Allah. Jadi rumangsane dhewe iki nyapa kok ade ora iso ndelok karo Gusti Allah mergo ade sik seneng karo donya. Niki sing salah. Mergo lek donya niku saged menghijab antara kita dengan Allah, berarti donya niku luwih gedhe, luwih hebat timbangane Gusti Allah. Buktine Gusti Allah iso ditutupi kelawan donya. Contoh, jenengan delok Gunung Lawu. Sesuatu yang bisa menutupi pandangan panjenengan dari Gunung Lawu niku mesti barang yang luwih gede tinimbang Gunung Lawu. Jadi Gunung Lawu kok ora iso ketok mbok delok nyapa Kang? Soalnya Gunung Lawu dikerubuti terpal. Berarti terpal sing nutupi Gunung Lawu berarti luwih gede. Nah kalau ada sesuatu yang melebihi Allah, berarti Allah bukan Allah. Mergo Allah iso ditutupi kelawan sesuatu. Lah sing salah niku pundi? Sing salah niku praduga-pradugane awake dhewe. Ada sesuatu yang bisa menutupi kita dari Allah. Sakjane ngono ora eneng. Lah terus penyakit sing sak benere niku ten pundi Gus? Sing penyakit sak benere niku kula panjenengan sampeyan ora gelem tafakur, ora gelem mikir-mikir ciptaane Gusti Allah. Jadi kelemahannya ten mriki niki. Jadi tidak ada satupun yang menjadikan awake dhewe niku ketutupan utawa ora iso ndelok Gusti Allah. Kudune iso, Gusti Allah niku maha segalane, maha tinggi, maha besar. Dadi ketok, mesti ketoke. Ketok niku mesti iso ngrasakne. Lah awake dhewe contoh-contoh mawon. Nyapa kok awake dhewe niku ora iso ngrasakne Gusti Allah? Mergo rumangsane awake dhewe niku atine reget. Berarti ati sing reget kuwi menjadi penghalang antara kita dengan Allah. Berarti ati sing reget kuwi kedudukan luwih gede timbangane Gusti Allah. Lelek ngono berarti kuwi dudu Gusti Allah. Mergo Gusti Allah iso ditutupi karo zat sing luwih gede timbangane Gusti Allah. Paham iki? Dadi sing salah niku duduk Allah dan kitanya, tapi sing salah niku praduga-pradugane. Nah niku sing dibahas pertemuan kala wingi, Pak Yasin wedi mlebu masjid. Sing salah duduk masjid karo Pak Yasin praduga-praduga yang menghantarkan dia takut masuk masjid. Ini contohnya ngoten niku secara logisnya. Wah anu Gus, ten mriku suarane, ambune, wong praduga-praduga mawon. Sesuatu yang hadir di dunia ini tidak ada yang bisa menutupi antara kita dengan Allah. Gara-gara awake iki ora iso ngrasakne Gusti Allah, niku mergo awake dhewe duweni pemikiran-pemikiran, penyono-penyono, praduga-praduga sing akhire awake dhewe mboten saged ngrasakne Gusti Allah.
Lah penyakit asli nih ngoten sakjane ngoten, ora iso ndelok, ora iso ngrasakne Gusti Allah niku sakjane mergo dhewe kurang tafakur, kurang ngiling-ngiling apa sing wis dititahne karo Gusti Allah teng alam donya niki. Niki jenengan presane mawon. Dugi macam-macam Pak. Wong nek gelem tafakur niku koyo gelem mandeg sedherek terus gelem mikir napa sing diciptakne kali Gusti Allah mesti ketemu kali Gusti Allah. Mergo tiyang niku lek arep delok Gusti Allah mboten mungkin mampu, arep ngrasakne Gusti Allah mboten mungkin langsung saged. Ilmune awake dhewe terbatas. Isone awake dhewe namung mempelajari, memikirkan yang diciptakan oleh Allah. Contoh, nek jenengan mikirne Gusti Allah mboten saged. Jenengan sagede mung mikirne. Ngeten nggih. Contoh mawon. Lek ten mriki mboten wonten. Mriki niku wontene mung pas salat Idul Fitri ta. Sing kerumunan-kerumunan wong sing akeh niku contoh nomor 1. Jenengan ten Masjid Nabawi, ten Masjidil Haram. Wong sak monten kathahe. Raine kok iso beda-beda. Niku dugi menungso. Piye leh nyiptake. Awake dhewe gawe lempung niku, gawe wong teko lempung mawon. Niku lek wis oleh 10 lempung, niku kan nggih sing ke-11 wis bingung. Mesti pomo iso mesti enek sing padha teko sing 10 awal. Paham maksud kula nggih? Tapi Gusti Allah kok iso nyiptakne menungso sak mene akeh rupane beda kabeh. Niku dugi wong. Dugi sing wonten dalam kehidupan sehari-hari, mulai udan, mulai panas, mulai macam-macam sedaya kemawon. Ngilmu nek dhewe mboten cukup. Nek dhewe ora gelem tafakur, ora gelem sinau, akhire mboten saged kenal, mboten saged krasa, mboten saged delok Gusti Allah. Kula wau contoh nggih, contoh nomor kalih. Kula wau ditangketi kalih anak kula. Anak kula tanglet ngeten. Ya, itu anak Kalimantan enggak pada pulang. Gak le ora oleh mulih karena aturan negara ora oleh mulih. Anak kula justru tanglet ngeten. Niku rumahnya Kalimantan kok bisa mondok di sini gimana ya? Dugi mriku mawon pun ayate Gusti Allah pun ketok sanget. Niku asli nih tiang takeran, tiang kambingan, tiang simbatan ngoten nggih. Wis mbok eneng padu karo bojone mbok kondisi rumah tangga sehingga tiang niki kudu lunga ning Kalimantan golek pangupa jiwa ning kono. Teko kono akhire dhek beban kehidupan, enek beban ekonomi dan sebagainya, sekolah ning kono larang, akhirnya di sekolah ning takeran mergo relatif biayane luwih murah. Sehingga wong delok santri negosaan teko ndi sing paling adoh teko Kalimantan. Wah jegek ya. Wong Kalimantan wae iso nyantri ning takeran. Maksudnya pripun? Maksudnya awake dhewe kan delok ketika wong kuwi tukaran karo bojone, tukaran ing dalam rumah tanggane sehingga terus dia ikut doncat ning Kalimantan kan ora tau mikir. Lek esuk bakal keturunane dadi keturunan sing mondok ten takeran. Delok dhewe kan wong tukaran ya tetep tukaran kan ngoten mawon. Ilmune Gusti Allah ternyata jauh lebih daripada itu sehingga keturunan dari orang yang bertengkar ini menjadi orang-orang calon solih solihah sing mergo terus mondok ten takeran. Nah, mboten saged ade mikir kok. Ade niku mikire mung ireng karo putih ngoten tok mawon. Jeneng wong tukaran niku ireng elek, wong rukun niku apik. Tapi hasil dari tukaran, hasil dari niku ade ora tau gelem mikir. Makanya cara pengen sakit ningali Gusti Allah itu setunggal yang namung tafakur dumateng Gusti Allah. Bila pengen delok Gusti Allah nggih mboten saged. Nabi Musa mawon pengen delok Gusti Allah nggih mboten saged. Wis tak dudoi cahayaku wae. Ning kok hasilnya piye rasane dhewe. Begitu cahayanya Allah turun di gunung, gunungnya meledos, Musa semaput. Karena mata zahir dhewe loro niki memang pun disetting kali Gusti Allah mboten saged mresani ghaibul ghaib nggih menika Gusti Allah. Lah isane ade namung ngrasakne, mangkane wong tafakur itu penting. Sering kalau matur jumateng panjenengan dibiasakan cara berpikirnya itu berpikir nubuah, orang berdelok urusan dunia tok. Mau latihan cara berpikir hakikat, latihan cara berpikir makrifat. Sing elek niku ora mesti elek, sing apik ora mesti apik. Niki cara mikire. Sehingga apapun yang ditetapkan oleh Allah wonten donya niki ade ora gampang cangkeman. Mergo ilmune ade ora nutut. Dari situ panjenengan nanti akan bisa melihat dan bisa merasakan adanya Allah.
Kudu mikir kados ngoten. Kula sering to merangsang cara berpikir panjenengan. Wong niku ora ana wong sing gelem lara niku mboten wonten, Pak. Lara dirawat ning rumah sakit pirang-pirang bulan, pirang-pirang minggu niku mesti ora ana sing gelem keluargane diparingi lara. Tapi kalau cara berpikir nubuahnya tinggi ya jadi masalah ngoten. Kula sering matur, gara-gara kula lara teng rumah sakit 3 minggu misal. Wong kerang pira wae sing ngendangi kula teng rumah sakit. Ketika menjenguk saya atau ngendangi kula mesti panjenengan minimal tuku buah atau tuku gula. Bakul gula payu. Jenengan sak rombongan nggo mobil tukang parkir oleh duit mergo panjenengan ngendangi kula. Engko mulai mergo rombongan mampir sik ning warunge akhirnya kepayon kowe sak rombongan mangan ning kono. Lah niku ora mandeg teko kono, sing duwe warung sing mbok ndok iku mah iso nyekolahne anake. Anake gara-gara oleh duit ibuke sekolah pinter kuat to terus. Sehingga apa yang kejadian hari ini 10 tahun yang akan datang itu berdampak dari apa yang kita lakukan hari ini. Mboten nutut mikir ae dhewe ngoten niku. Tapi gelem ora gelem kudu kulino mikir kados ngoten niku. Nek mboten ora bakal kenal kali Gusti Allah. Ketika keluargamu sakit, yang ada ya hanya penyesalan. Kok iso lara piye? Iki kok randang mari-mari piye? Ngene ngoten tok. Karena cara berpikirnya tidak menggunakan cara berpikir nubuah utawa cara berpikir hakikat makrifat. Niki nggih angel cara berpikir ngeten nggih angel mergo awake dhewe niki sik seneng karo urusan napsune awake dhewe niki sing disebut kedonyan niku ngeten iki Pak. Dadi ora kudu seneng bondo donya mboten. Sing dimaksud kedonyan niku apa sing dadi kepikiran napsune kudu keturutan. Tidak pernah berpikir cara berpikir nubuah. Ini ku contoh sekedhik mawon. Dan semuanya akan berdampak seperti itu. Lah lek pun ngoten niku mengke ora eling barang elek, ora eling barang api. Enenge mung Gusti Allah tok. Maka rukun iman sing nomor 6 niku nggih percaya dumateng khodar Gusti Allah. Terus karo ulama ditambahi baik itu khodar dan khodar yang baik ataupun yang tidak baik. Niku tambahane ulama. Lek rukun iman ya mung percaya kepada khodar dan khodarnya Allah. Sekabeh niku mesti api. Pun apa mau jenengan coba cara berpikirnya seperti itu. Niku enak kok. Ati yo ayem. Tapi jangan memang jangan ngomong ora kulino. Bojo cerewet sing didelok ya cerewete. Ora tahu kok bojo cerewete minimal aku cepet dadi wali ning Gusti Allah mergo bojo cerewete akhirnya aku kudu sabar akeh istighfar wis ngono dadi niku wis otomatis delok Gusti Allah itu ketok dengan sendirinya. Ini pelajaran angel kula terne cuma teng panjenengan carane gampang mriku. Lah permasalahan namung setunggal, permasalahan nyapa kok menungso niku mboten saged tafakur cuma teng Gusti Allah. Mergo seneng donya. Resepnya namung penyakit itu namung setunggal itu tok. Mergo seneng donya. Lah sing dimaksud seneng donya niku apa yang ditetapkan oleh Allah di dunia ini kudu podo karo karepe awake dhewe pun iki to. Sehingga untuk berpikir yang lainnya mboten saged. Pengene keluargane ora sing lara, ndelah diparingi lara. Piye kok iso lara iki? Pomo gak lara jadokno kae iso mlaku-mlaku ning Surabaya. Pomo gak lara kae jane wis iso dolan teko Pacitan. Ya iki jenenge kedonyan. Lah wong Jawa ngendikane napa ora iso sumeleh. Lah wong niku lek wis iso sumeleh, maka wong niku saged tafakur dumateng Gusti Allah sehingga bisa berpikir cara berpikir nubuah atau cara berpikir hakikat makrifat. Jadi ini pentingnya ngelus hati kan mriki niku. Pokoke wong niku sik seneng donya. Seneng donya niku maknane ya kekabehane nafsu kudu keturutan. Niku ya ora iso, Pak. Arep iso tafakur nggih mboten saged. Mergo Gusti Allah niku mboten wonten sing iso nyamai Gusti Allah mboten wonten. Dadi awake dhewe kok ora iso ndelok Gusti Allah mergo seneng donya. Berarti donya iki luwih gedhe timbangane Gusti Allah. Wong donya iso nutup-nutupi awake dhewe dengan Allah. Berarti donya iki luwih dhuwur, luwih gedhe sehingga awake ketutupan karo Gusti Allah. Berarti donya luwih hebat karo Gusti Allah. Berarti ini pemikiran yang salah. Berarti ini muskil, mboten saged sesuatu itu menutupi Allah mboten saged.
Lah sing marai awake dhewe ketutupan karo Gusti Allah niku awake dhewe ora iso tafakur. Lah ora iso tafakur sebab awake dhewe sik seneng donya, sekabehane kanepsone sik kudu keturutan. Iki sing angel. Ngilang ini sing angel. Ini cara berpikir yang sebenarnya cara berpikir tentang kebiasaan mawon. Awake dhewe wis kadung urip ning akhir zaman, cara berpikirnya nggih ngeten iki. Pun jenengan kira itu muhasabah dhewe-dhewe dari hal yang kecil. Wong niku lek ora panen ya mesti sedih, Pak. Nepsune milih panen. Niku sik kenek dihubungne karo kedunyan nek saged. Urusan-urusan sing liyane. Arep budal ngaji ndelalah udan, ya ampun, terus udan kok salah-salah ini cara berpikir saja. Sehingga kowe udan akhirnya kowe ora budal pengajian, gara-gara budal pengajian akhirnya anakmu jeblok teko gendeng, akhirnya kowe iso ngeteni rumah sakit terus. Ini namanya cara berpikir nubuwah. Tapi anak nggih sakit ngoten niku mergo dia sik seneng dunya. Ati niki sik repot karo urusan dunya. Iku sing dadekne dia mboten saged ngrasakne ndelok Gusti Allah. Para rahimakumullah ten awal sanget kula pun nanti jelasin dumateng panjenengan sifat-sifat bawaane Gusti Allah sing kudu dikalahne karo sifat kehambaane menungso. Niki sing dadekne dhewe kenepso. Setunggal sifat binatang, nomor kali sifat binatang buas, nomor 3 niku sifatnya setan, nomor 4 niku sifat ketuhanan atau sifatnya Gusti Allah. 4 hal ini sing dikte awake dhewe sehingga dhewe urip niku kedonyan. Dari sifat 4 ini menguasai manusia, maka menungso niku dadi didikte karo nepsune sehingga kurang utawa tidak ada waktu untuk bertafakur tentang ciptaan-ciptaannya Allah, sehingga manusia itu tidak bisa merasakan adanya Allah. Kalaupun bisa berpikir mungkin 1-2, yang lainnya ora iso. Contoh delok pemandangan, masya Allah pemandangan kok wapi, rendahnya Gusti Allah kulah nyiptakne pintere kaya apa. Mung kuwi tok. Tapi cara berpikir ini tidak dibawa kepada keseluruhan kehidupan manusia. Jadi yo angel, arep kenal Gusti Allah nggih, ya punjere napa? Punjere sifat bawaan Allah yang 4 ini sik berkuasa, sik menang daripada sifat kehambaane menungso. Ya sifat hamba itu pun sifat hamba ini yo manut, yo tawadhu, yo takdim, ora kakean protes, itu sifat-sifat kehambaan. Nah sifat-sifat kehambaan itu hilang mergo sifat-sifat bawaan asli manusia, sifat binatang. Sifat binatang itu terpenuhi perut dan bawahnya perut. Sifat binatang buas ora gelem kalah karo liyane. Sifatnya setan, durhaka dan mengajak kepada kedurhakaan. Sifat ketuhanan, senengane dilem, senengane dipuji karo wong. Sifat-sifat ini menguasai manusia sehingga sifat kehambaan yang ora enek, sehingga uripe kebak kelawan kanepson. Lewis kebak kelawan kanepson disinilah dikatakan hubud dunya, seneng karo dunya. Lah wong niku memahami seneng dunya niku bondone akeh sak piturute. Jadi pelajarannya angele kados ngoten niku. Cara berpikirnya jauh. Ada ukuran kulino mikir kados ngoten niku. Pokoknya ora padha karo karepe awake dhewe niku jenenge gagal utawa niku jenenge elek. Pun niku wis disinau dhewe-dhewe lah. Awake dhewe niku sing ora padha karo umume mawon elek kok. Ora padha karo umume elek. Dan itu mau apa? Jadi penyakitnya siji ora padha karo karepe dhewe niku elek. Nomor kali ora padha karo karepe umum niku nggih elek. Padahal yo cocok aku sakjane, tapi ora umum. Iya pemelok elek. Niki sing ngerusak tauhid dhewe ten mriki niki. Makanya dipun ngendikane kali Ibnu Athaillah ma hajabaka. Sakjane ngono ora eneng. Hijab antara menungso karo Gusti Allah niku ora eneng. Sing mari dadi hijab menungso karo Gusti Allah niku nggih napa? Ya praduga niku. Kamu memiliki penyangka bahwasanya Allah itu, saya tidak bisa melihat Allah karena saya masih senang dunia. Ora iso ndelok Gusti Allah niku mergo aku sik seneng bojoku. Gak iso ndelok Gusti Allah mergo aku sik seneng anakku. Mboten. Niku kabeh mboten wonten.
Nek Gusti Allah iso ditutupi karo barang-barang kuwi berarti Gusti Allah luwih cilik timbangane barang-barang kuwi mau, dan itu muskil atau tidak mungkin. Sing marane dhewe iso ndelok Gusti Allah niku jalaran nomor 1 nih hubud dunya. Dari hubud dunya niku dhewe ora iso mikir, ora iso tafakur, dari tidak bisa tafakur dhewe ora iso ndelok lan ngrasakne Gusti Allah. Niki urut-urutane. Jadi wangel, memang ngomong cara berpikirnya mawon kudu beda. Napa kemawon sing wonten teng alam donya niki wajibe ditafakuri, disinaoni. Niki sing marai cara berpikir dhewe rusak niku nggih kurang kulino mikir-mikir sing kados ngeten iki. Jadi sekali-kali niku mikir-mikir sing nubuah ngoten. Wajib niku aneh betul. Basa menungso niku mesti basa sing rusak. Basa menungso niku mesti basa sing rusak. Ning awake sudah terbiasa dengan kerusakan-kerusakan basane menungso niku. Dadi adenge mboten saged untuk keluar dari kebiasaan manusia menuju cara berpikir nubuah atau cara berpikir makrifat hakikat ya mboten saged. Lah kula ten mriki saged kula nggih namung nyaosi saran cara-cara berpikirnya seperti itu, contoh-contoh sing kula aturi teng ngajeng wae. Mergo secara zahir moto niki nggih mboten saged. Dadi aja dipikir wali-wali ning Gusti Allah saged mirsani Gusti Allah mboten. Dia bisa merasakan adanya Allah, bukan melihat. Jadi salah nek jenengan wali ning Gusti Allah wong sing iso ndelok Gusti Allah mboten. Nah, kecuali Rasulullah pun ulama nggih khilaf. Sing dimaksud ketemu karo Gusti Allah ki iso ndelok ora, apa ngono niku macam-macam pemahaman. Tapi kanggone awake dhewe sing dimaksud ndelok Gusti Allah niku makrifat dumateng Gusti Allah niku ngrasakne wonten ing Gusti Allah. Cara berpikirnya latihan kados ngoten iki mboten gampang. Ya memang tidak mudah karena tidak sesuai dengan cara berpikir normalnya manusia. Pomo wong niku ngomong ngoten mesti delokne karo kancane. Mergo mboten apa? Mboten umum. Mane wali niku mesti mboten umum, Pak. Wali niku lek umum berarti duduk wali. Mulai cara berpikirnya, mulai cara bersikapnya mesti mboten umum. Mergo lek umum mesti mboten wali. Karena dia tahu unsur-unsur hakikatnya. Lah iki kan ngertine mung syariat tok. Semua umumnya jenenge wong niku lek nandur mesti karepane mesti panen. Lah ketika ora panen niku menungso bahasane mesti gagal. Nek lek wali mboten. Pasti ada rahasia di balik itu. Lah cara mikir sing kados ngoten kan nggih wangel Pak. Sing kalah kalih nepsune awake dhewe. Ya, padahal hikayat-hikayat pun tak ada, cerita-cerita pun tak ada. Tiang sampeyan terkatain ini sing haji mabrur namung setunggal, namanya Fulan bin Fulan. Digoleki kali tiang iki, napa tiang iki kok saged dadi haji sing mabrur. Padahal tiang ini mboten haji. Begitu dia mau berangkat haji, seluruh uangnya diberikan kepada tetangganya karena tetangganya loro. Dia orang munggah haji, orang budal haji, ternyata malah jadi kandidat utawa jadi uang sing dinisbatne karo Gusti Allah haji ini paling mabrur. Ya namung sitok niku tok. Zaman itu. Padahal malah orang budal haji. Cara-cara berpikirnya tadi wangel, karena bahasanya manusia sudah melekat, bener. Makanya kalau sering matur manusia ini bahasanya mesti cacat. Dan semakin kita bergaul erat dengan bahasa-bahasa manusia, kebiasaan-kebiasaan manusia, ya wangel muncul teko cara berpikir manusia untuk berpikir cara hakikat makrifat atau cara berpikir nubuah nggih angel. Bener. Jenengan eling-eling jenenge anak awake dhewe melok tes nopo mawon. Terus ora ketompo, niku bahasane menungso mesti gagal ngoten lho, Pak. Wis lamaran gak sida rabi, jenenge tetep gagal. Di balik itu ada apa ya, orang-orang sing gelem mikir ngono. Lah bahasa gagal ki bahasane menungso. Wis semakin kuat dengan bahasa-bahasa dan tradisi-tradisi menungso nggih. Ya semakin angel iso ngrasakne Gusti Allah utawa iso kenal karo Gusti Allah. Oh ya bingung nerang ning ngeten iki terus mulaine teko endi. Mergo kalah kalih napa? Umume.
Kalau contoh nih masalah wong loro nih wan utek jenengan kan mboten nutut. Terus contoh kula sing nomor kalih nih wan. Bagaimana mungkin kehidupan yang 10 tahun yang akan datang berdampak pada kehidupan hari ini yang itu tidak pernah dipikirkan oleh manusia. Ketika terjadi perilaku itu 10 tahun yang lalu, orang mengatakan kuwi elek utawa apik. Ora ta. Dulure dhewe niku transmigrasi ning Kalimantan, teng Sumatera. Ning kono sukses, ning kono sugih, jenenge berhasil. Lek ora sukses, ora sugih, jenenge ora berhasil. Padahal wah macam-macam ya, ora nutut, awake dhewe mboten nutut. Makane wong alim niku bingung, Pak. Kalau kon nate nyontoni panjenengan, wong alim nek kon ndonga bingung. Kalau contohnya niki pas banjir Jakarta banjir kados ngoten niki. Wong alim kon ndonga bingung, kon istighosah bingung. Bingungnya pripun? Lek banjir iki ndang rampung, maka potensi kemaksiatan juga akan dimulai. Tapi lek randang banjir iki randang rampung, wong-wong solih sing pengen ning masjid ya ora iso. Tapi jenengan nanti mikir ngoten mboten? Jenengan lah mboten. Kula panjenengan mikirnya kan misal kerang iki banjir sak dodone seminggu. Niku pengennya kan ndang subuh. Jenengan nanti mikir mboten, pomong kerang itu banjir sak dodo seminggu. Minimal kan wong-wonge ning omah, ya ora mungkin dhek terus maksiat, ora mungkin dhek terus ning lokalisasi kan. Ya potensi ini sama. Makanya wong alim wali ini lek kon ndonga ya ogah-ogahan, Pak. Mergo dhek ngerti hakikate. Sing ndonga-ndonga orang wali. Lumpur lapindo sampai saat ini kan orang rampung. Kau apa pengen rampungi? Karena Allah menitipkan suatu hikmah di balik itu semua. Sing adil ora tau sinau niku. Jenenge bencana niku mesti elek kanggo menungso niku bahasane sinten? Haidi. Makanya pentingnya bahasa ten mriki. Semakin kuat dengan bahasane menungso, menungso niku semakin jauh dari tafakur kepada Allah. Niku kuncine ten mriki. Nah dimulai dari mana Gus supaya menungso niku sakit tafakur dumateng Gusti Allah? Dimulai dari tidak begitu melulu mencintai dunia. Sing dimaksud hubud dunia niku ora oke-okean bondo. Jenengan semakin sumeleh karo ketetapane Gusti Allah, nggih niku kuncine jenengan niku saged tafakur. Terus niku wanyare ten mriku niku. Mergo pengertiane hubud dunia niku mas sarane sing lurus nih. Hubud dunia niku pengertiane ya seneng donya, kelompok-kelompok donya seneng nglumpukne bondo donya. Irit utawa angel sedekah, wong kok kedonyan men. Utawa wis jam 12 bengi sik kerja wae, wong kok kedonyan men. Sing dimaksud hubud dunya mesti sing ngoten-ngoten iku. Tapi setiap kepentingan nafsu harus dimenangkan, niku jenenge tutup hubud dunya kanggone pengertiane wong-wong sakniki. Padahal sekabehane napa kepinginane panjenengan sing kudu keturutan niku jenenge hubud dunya. Ketika atine ora iso seleh. Dan itu cikal bakal wong ora iso tafakur karo ayat Gusti Allah, munggah tiyang iku mboten saged ningali utawa ngrasakne Gusti Allah. Nah, wali-waline Gusti Allah mboten ngeten iki. Daya pikirnya, daya lompatannya niku 2 kali 4 kali lipat jauh di depannya awake dhewe. Niku lagi wali dereng nabi ning Gusti Allah. Ngade mboten, ade niku apa sing dadi karepe ade kudu keturutan. Lah niki sing angel, iki ngrubah cara berpikir kados ngeten iki angel. Dadi kula simpulne hikmah 134 135 niku kados ngeten iki. Sing disinau niku ayat-ayat ciptaane Gusti Allah, mboten sinau Gusti Allah. Lek sinau Gusti Allah pun mboten nutut. Tapi sing direnungkan, kemudian yang difikirkan itu ciptaan-ciptaane Gusti Allah. Laut sak isine laut, srengenge bulan. Ora nutut pikirane dudu sing salah barang iku ning mesik mendone awake dhewe. Niki sing angel. Maka oleh kanggone wali-waline Gusti Allah niku sampai kula matur surga akhirat neraka akhirat niku wis mboten penting kanggone para wali. Mergo surga niku
bentuk ridhone Gusti Allah, neraka niku bentuk murkane Gusti Allah. Lah nek ning donya senajan dikai seneng, dikai susah, dek iso ndelok kuwi ridhone Gusti Allah nggih pun. Di surga iki yang ngene iki. Karena di surga akhirat nanti ning surga tenan apa ora, pokoke Gusti Allah niku ridho. Pokoke ridho niku jenenge surga. Nah niki yo wah mikirnya malah tekan ndi. Ade mboten saged mikir kados semua. Ade mikir surga niku nggih kaya surga sing dingendikane para ulama-ulama, para mubalik niku. Surga niku ning kono widodari terus ning kono banyune wis macam-macam. Dadi di realne utawa di konkret nih. Makanya ya bener cangkem-cangkem rusak terus ngomong wis kaya roh-roh surga lah. Ya cangkem-cangkem rusak mesti ngomong ngono kaya roh-roh neraka. Menak ning neraka iso bareng karo artis kan. Dan mereka cara berpikirnya tidak dilatih untuk cara berpikir nubuah ngaten niku. Ya dadi punjere bab 134 135 niki wonten tafakur. Niki bab tafakur. Bab tafakur niku saged tafakur menungso niku mergo menungso niku sumeleh karo ketetapan Gusti Allah sing wonten ngalam dunya niki. Maka dingendikane kalih Ibnu Athaillah laula duhuruhu fil muqawwanat ma waqa 'alaiha wujudul absar. Lau dhaharat sifatuhu itmahallat maqawwanatuhu. Andai kata Allah tidak menampakkan kekuasaan pada benda-benda alam, tidak mungkin adanya penglihatan kepada Allah. Andai kata Allah menampakkan sifat-sifatnya, pasti benda-benda itu akan musnah. Sawalike ngoten. Jadi napa Gusti Allah niku mboten menampakkan sifatnya ataupun zatnya. Mergo lek sampai Gusti Allah niku menampakkan zatnya atau sifatnya, donya ki entek. Donya niku wis ning apa-apane wis ora iso didelok. Lah, Gusti Allah tidak menampakkan zatnya ataupun tidak menampakkan sifat-sifatnya. Gusti Allah niku ben kowe iso kenal karo Gusti Allah karo ciptaane. Mergo zahirmu niku ora mungkin iso ndelok Gusti Allah. Lah masalahe ade niku mboten saged mentafakuri semua ciptaan-ciptaane Gusti Allah. Mergo napa? Mergo sik kenepson niku wau. Niki angel gampang diucap ini, angel dilakoni. Niku saat ini loh Pak, orang zahire tak. Dalam segala hal jangan cobalah cara berpikir kados ngoten niku. Sithik-sithik lah, sithik-sithik. Contoh kayak Pak Soplo ini dalam kas ya nggawin kan. Bojoku kok pas hari H mantenan iki iso teko ora. Ora iso teko ya mesti bahasane menungso mesti napa? Getun sedih sak piturute. Lah di balik itu manusia tidak ada yang tahu ngono lho. Ora teko emang nyapa. Lah, cara berpikir golek hikmah niku sing menungso gagal paham mergo sik seneng napa? Kanafsa. Niku sing jenenge ubud dunya niku ten mriku niku. Ubud dunya niku seneng dunya niku maksude ngoten. Kan enak to lho, bojomu ora teko kan iso nyilih bojone tanggane kok ngene padhe. Ya ora. Terus boten asal ikhtiar, ikhtiar niku wajib. Ikhtiare menungsa niku wajib. Sedaya ampun to, sing ngomong niku nggih tau ngalami diparingi masalah jenengan langsung sepo langsung kathah masalah. Ning dari sekian masalah suwe ning suwe kula nggih saged to, Pak. Mulai-mulai iki. Pun to ditata santai mawon. Pokoke niatono poso, lek poso mesti buka, lek buka mesti bodo. Jadi wemu bengo sak jagat tabuh ya mung niatmu ikhtiar. Lah setiap manusia itu diberikan jatah untuk ikhtiar. Jatah ikhtiar mungkin 8. Kowe wis 7, kok mandek ya kurang sitok padahal kowe wis tebusanmu. Lah kowe netepi kemenungsanmu kuwi sing dipahalani karo Gusti Allah ten mriku niku. Yakin manteng atine sing ngrampungi masalahku Gusti Allah. Ini menungso wajibe ikhtiar. Jadi dinikmati mau entek pirang-pirang duit ya dinikmati, entek pirang-pirang waktu sampai kesel ngurusi masalah ini karam-karam mungkin dinikmati mawon. Mergo niku tebusane wong murid. Ini di balik itu mesti ana faedah. Mergo panjenengan diparingi masalah.
Pun niku jenengan sinau pun mboten nutut, Pak. Mergo jenengan diparingi masalah. Minimal bakul amplop niku mohon payu nggih mboten. Asawan dukun ya mesti binati. Terus mampir nang tokone tuku apa? Tuku rokok. Jangan bayangin bagaimana putaran ekonomi nih Gusti Allah menghidupkan dunia ini, ekosistem dunia ini dengan gara-gara kowe duwe masalah. Contohnya wong loro niku mampir tuku gula, mampir parkir, mulai sik andok ning warung. Gara-gara kowe andok ning warung, sing di warung iso nyekolahne anake pinter oleh beasiswa wis teko ndi-ndi. Sampai teko luar negeri, berarti bocah kuwi iso teko luar negeri gara-gara enenge wong loro. Wah macam-macam. Dari satu sudut pandang mawon. Dari hukum-hukum sing liyane, gara-gara keluargamu loro kudu dirujuk ning Surabaya. Saumur-umur kowe ora tau khosor jamak salat, gara-gara ning Surabaya akhirnya kowe tau jamak khosor salat. Oh iki to sing dimaksud karo ilmu jamak khosor. Wah macam-macam. Terus esuk kowe iso ndongeng, ngene le salat jamak ngene, niate ngene. Tapi arang menungso niku saged mikir ngoten niku arang, makane dilatih. Dilatih mados hikmah, ngeluhe dikurangi. Mergo ngeluh niku tandha lek menungsa niku kurang iso nampa qada qadare Gusti Allah. Makane kula tesih gadah utang kali panjenengan calon-calon penghuni surga niku ciri-cirine seneng guyu. Syukur-syukur guyune napa? Banter. Terus sampai ditamel kaidah kali santri-santri kula. Damel foto kula terus wonten tulisane ngoten niku. Seneng guyu mawon. Mergo wong guyu niku netepi nikmate Gusti Allah. Dadi ora akeh ngeluhe. Wong akeh ngeluhe niku nduta nek wong niku kedonyan ora siap nampa qada qadare Gusti Allah. Niki sekedhik pelajaran tafakur dugi Ibnu Athaillah sakandani rahimakumullah. Mugi-mugi wonten guna lan manfaate. Mergo mboten saged tiyang kenal Gusti Allah tanpa tafakur, lan wong mboten saged tafakur tanpa resiki ati kelawan hubud dunya. Rumuse niku nggih, hubud dunya ora okeh-okehan bondo, ora seneng-senengan bondo, ning sing maksud hubud dunya niku sumeleh atine kelawan ketetapane Gusti Allah, qadare Gusti Allah. Nah, tiyang berarti mboten asal sedih Gus, dipendhet dugi kitab Fathul Bari niku. Ketika ditinggal mati oleh anggota keluarganya, sing ora oleh iki berlebih-lebihan dalam goncangan yang pertama. Rasulullah ditinggal Abdullah nangis. Abdullah niku putrine Maria. Kanjeng Nabi niku kagungan garwa namanya Maria. Paling ayu. Niku sampai Sayyidah Aisyah mohon paling cemburu ketika melahirkan Sayyidina Abdullah menika. Kanjeng Nabi sampai duka, Sayyidah Aisyah karo Sofyan niku dinenge 29 dina. Kurang sak dina sak wulan niku Sayyidina Umar manggihi Kanjeng Nabi didamaikan kalih garwa-garwa. Sampai Sayyidah Aisyah niku pedes Pak ngendikane, "Kok anakmu belas ra mirip karo Kanjeng Nabi?" Jadi bojo niku ya senajan diwayuh tetep cemburune napa? Gedhe. Niku ditinggal Sayyidina Abdullah nggih nangis. Tetapi yang tidak boleh itu ketika goncangan pertama di Fathul Bari dikatakan yang berlebih-lebihan sampai gulung-gulung, motong rambut itu jenengan pun kula terang ini kan. Itu yang dimaksud ketika manusia dihadapkan pada satu permasalahan dalam goncangan pertama nih manusia tidak boleh berlebih-lebihan. Dene kok sawahmu ora panen kowe sedih, kuwi kamanungsan, menungsa biasa. Tapi bentuk protesmu ning Gusti Allah yang berlebih-lebihan iku sing mboten angsal sing nyebabne kowe dadi ora iso tafakur, munggah ora iso kenal kalih Gusti Allah. Niki sing kemudian muncul wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Pun mbah ikhlasne mbah mboten panen mboten napa-napa. Lah kowe ora ngrasakne plon. Piye to mbah? Wajibku ngene iki ya tutur-tutur, kok genti aku kena masalah genti kowe sing nuturi aku. Ngoten iki. Tapi wong niku biasane kan dituturi napa? Selak. Mana sing nuturi sak ngisore utawa rada rabek kaya seplong ngoten iki mesti selak. Ora gelem nikmati. Hah? Ora gelem nikmati. Ana ora digawe panen kan gak kesel. Lah iya. Iya. Kowe piye sing ngomong? Wah. Halo ya. Lah niki kudu ketemu terus, Pak.
Ngeten-ngeten iki kudu ketemu terus. Makanya aja gumun. Ketika bagaimana sahabat-sahabat Rasulullah niku saged sumeleh karo kodok-kodare Gusti Allah. Karena lingkungannya ditempa seperti itu. Lah wae dhewe mboten dituturi ngeten iki mantuk-mantuk. Oh ya bener. Metu ya rampung, Pak. Mergo apa lingkungan yang tidak bisa sejajar seperti ini. Lah Kanjeng Nabi niku arep salat mawon, Fathul Bari dingendikani. Arep salat kok seeling ning omahe nek 3 dinar. Niku mbatalke salate wis takbiratul ihram kondur mendet 3 dinar disodakone lagi saged salat. Lah dhewe mboten saged. Lah Kanjeng Nabi niku pun mendung niku mlebu metu, gelisah. Ditangeti kali Sayyidah Aisyah, napa jeneng Nabi kok gelisah? Lagi mendungi kaya ngene. Lah mendung niku mboten kok badhe Jawa to. Ya lek udan, lek gempa bumi. Lek Gusti Allah nurunke balake kaya umat Nabi Lut. Wong umat Nabi Lut iki disiksa karo Gusti Allah diwiwiti mendung sik ngene iki. Kanjeng Nabi niku mboten kagungan sifat tomak kados ngoten niku, ndisiki kersa mboten mungkin. Lah ketika Rasulullah cara berpikirnya seperti itu, sahabat mesti mengikuti. Jadi rasa gumun. Lah ngene iki bar dituturi ngene mantuk-mantuk. Engko metu sesuk ora panen tenan, yo gulung-gulung tenan. Waduh beri ya ngono. Makane kudu inten nggih, makane ngaji niku yo sing penting istiqomah. Lek mboten nggih terkontaminasi dunia luar nggih mungkin bubrah meleh. Cara berpikir nubuah kata ngeten iki kalau tidak inten kumpul dengan sesama yang frekuensinya ya ucul. Paling kula bejo-bejone kula niku hikam niki rampung kali panjenengan, mulai kali santri, khatam kali santri, mulai kali panjenengan. Jadi minimal kula dijaga kali teori-teori nise. Arep praktek ya kudu ngenteni diparingi masalah kali Gusti Allah. Diparingi masalah ya sing molet meneh, lek iso ya aja diparingi masalah. Piye to kok angel urip kok. Jaluke derajate dhuwur tapi ra gelem diparingi masalah. Lah niku kan umum, menungso niku kan umum. Ya Allah, panjenengan dhuwure derajat kula. Gusti Allah ngendikan, ora bakal tak leboni surga kecuali kowe iki tau nglakoni perkara-perkara sing tau dilakoni karo nabi-nabiku. Lah nabi-nabine Gusti Allah mesti soro, Pak. Lah dhewe ora gelem soro ning pengen munggah derajat. Utekmu sehat ngono maksudku. Paling kula kampanye teng pundi-pundi. Jenenge manten mulai Pak Selan nggih kula omong ngoten. Jenenge manten rumah tangga. Kuwi dongane mesti sakinah, mawaddah, warahmah. Wong ki ora ngerti. Ulama menyisipkan di situ. Kalimat sakinah itu hanya hadir di Quran ketika ayat-ayat itu berbicara tentang perang. Kalau mawaddah warahmah itu di Arum 21. Mawaddah warahmah itu kan Arum 21 sehingga ini ditulis dalam undangan-undangan itu loh, Pak. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum aswajakum litaskunu ilaiha. Dan niku sing termuat wonten Arum 21 niku. Tapi kalimat sakinah niku munculnya di kalimat-kalimat perang. Kowe perang amat Muhammad ngotak paringi sakinah. Jadi wong niku lek pengen sakinah kudu perang sih. Kowe ora gelem, ya Allah pun jenengan angkat masalah kula niki. Sing penting derajat kula dhuwur. Iki mboten saged apa? Menungso niku pek menangi dhewe, ngluwi-ngluwi Gusti Allah. Eling-eling. Quran itu namung mawaddah warahmah. Lah sakinah itu di ayat perang. Jadi lek rumah tangga pengen apik, duweni derajat sing dhuwur, anak saleh salehah, niku diwiwiti kelawan apa? Perang tukaran, melewati beberapa masalah, junggahi derajat karo Gusti Allah. Gara-gara wonten masalah itu. Lah iki mboten tomak kita mengatakan lek iso rasani masalah ning derajat keluargane umate sapa? Pun jenengan rungokne sedaya dongane kiai niku alif bainahuma. Rasulullah Muhammad wa sayyidatuna Khadijah karo samane Nabi Yusuf karo Zulaikha terus samane kan aku ora tau ndonga kuwi soalé Adam wa Hawa. Lalu rumah tangga padha karo Adam wa Hawa ya dipisah dhisik, Pak. Pirang-pirang tahun.
Lah rumah tanggamu pengen kaya Kanjeng Nabi karo Sayyidah Khadijah, ya kowe kudu ning gunung sik. Sayyidah Khadijah mau ditinggal 15 tahun. Karena Rasulullah menikah di umur 25, pulangnya umur 40. Kowe siap? Barabi terus buat tinggal 15 tahun, buat tinggal topo yang itu kalimat-kalimat sakinah. Jadi pengen sakinah ya kaya tebusannya para nabi-nabi niku. Ini contoh-contoh jangan kesane paham bahwasanya Allah menitipkan beban-beban beratnya itu untuk mengangkat kualitas kehidupan manusia itu sendiri. Makanya di penting itu di kitab Ihya Ulumuddin pas kalimat bab salat Mbah Mudin tanglet napa kok lek kon milih antarané imam karo muadzin niku didhawuhi kali Imam Ghazali milih dadi imam. Mergo agama niki sederhana. Semakin tinggi beban sing jenengan berani ambil, maka semakin besar pahalanya. Makanya wong saleh siji niku mesti luwih apik timbangane wong muslim siji luwih apik timbangane wong saleh 1000 min alafin sholihin. Mergo dia berani menantang resiko yang lebih besar. Mergo imam itu kudu kusuk, imam kudu memenuhi syarat fikih. Lah muadzin pokoknya tugasnya mau nyeluk wong supaya jamaah. Lah Islam itu sederhana, semakin beban dan dampaknya nanti semakin besar, maka potensi pahalanya juga semakin tinggi. Dan nek kowe pengen uripmu enak, ya kudu paling ngambil resiko yang tinggi. Lah wae dhewe boten. Ajene karepe uripe enak tanpa nglewati pirang-pirang masalah. Ya ngono Pak Sarmu. Nggih. Makane nikmati ae bojo cerewet, turu ning arep lawang nikmati wae. Alhamdulillah. Kapan nek iso ngrasakne turu amor nyamuk kan ngono ya ta. Gara-gara ngono kan kowe ngerti bagaimana besarnya manfaat baygon kan ngono ya. Kanten nggih. Pun kanten-kanten niku kanten sepiro cilike hubud dunyamu sehingga iso nderekne kowe marang tafakur marang Gusti Allah. Semakin banter tafakurmu semakin kenal lan iso ngrasakne Gusti Allah. Urut-urutan ini hikmah 134 dan hikmah 135. Kalau namung saged nderekne teorine praktek yang mesti diparingi PR dhewe-dhewe karo Gusti Allah. Kanjeng Nabi niku 23 tahun, Pak. Berjuang 23 tahun teng Madinah. Oleh tahun ketiga, tahun kedua dia menang perang Badar, tahun keempat kalah perang Badar, tahun 10 dia baru merasakan Fathul Mekah, dan tahun 8 merasakan Fathul Mekah, tahun 10 baru bisa melaksanakan haji wada, tahun ke-11 12-nya sudah meninggal dunia. Jadi berjuang ya Rasulullah 23 tahun itu pomong panen urung brul. Pengikutnya di Madinah itu tidak lebih dari 100 orang. 300 orang itu ketika perang Uhud mencapai 700, sing 300 balelo mergo wong Yahudi lan sak pitute wong munafik itu plus minus ya tetap pengikutnya sekitar 300. 300 yang dipilihnya sing militan itu sekitar 100-an. Buktinya apa? Buktinya orang takzim karo perintah Kanjeng Nabi wong mudhun teko gunung pemanah-pemanah itu mau dienggo jupuki ghanimah wedi lek ra dibagi ghanimah karo Kanjeng Nabi. Dadi wong 300 sing militan paling ya wong 1. Begitu Rasulullah meninggal, jangan perhatikan 50 tahun pasca meninggalnya Rasulullah, seluruh jazirah Persia itu dikuasai oleh orang Islam. 1453 Konstantinopel ditakluk nih karo Muhammad Al-Fatih. Jadi istilah wong nandur mesti ngunduh niku ora pas, Pak. Nek kamane ilmu hakikat urung karuan wong nandur mesti ngunduh. Buktine Kanjeng Nabi sing babat sing iso ngembangne Islam duduk Kanjeng Nabi. Padahal kalau dinilai dari kualitasnya yo ada, Pak, umat Kanjeng Nabi karo Kanjeng Nabi ya ada. Kok ngeten wae jenengan pengen persa ngeten lho. Agama niku kagungane Gusti Allah, urip niku kagungane Gusti Allah. Jenengan pun tepak kabeh kali bahasan ulama. Pripun digdayane bahasan ulama, pripun kewaliane bahasan ulama. Sing iso ngembangne pondoke niku sanes bahasan ulama, sing iso ngembangne pondoke sinten?
Hadratus Syekh Imam Mursyid Muttaqin. Zaman semono Pak Imam Mursyid pengen banget duwe universitas, duwe perguruan tinggi. Sing iso wujudne sinten Mbah Yai Zuki. Dadi agama niku tetep kagungane Gusti Allah, karepe menungso gedene kaya apa tetep kalah karo kodok kodare Gusti Allah. Lah kanton sumeleh purane awake dhewe sing menentukan iso ndelok lan iso ngrasakne iki wae Gusti Allah utawa iki nepsune awake dhewe. Oh niku nggih dadi telung trap sing kula kedahatone dumateng panjenengan. Pengen iso kenal lan pengen iso ngrasakne Gusti Allah niku kudu diwiwiti kelawan tafakur. Wong niku saged tafakur mergo cilike hubud dunyane manungsa marang ketetapane Gusti Allah. Hubud dunya maksude seneng bondo, ning hubud dunya niku sumele ati mergo ketetapane Gusti Allah sing wujude qada qadare Gusti Allah sing wonten alam dunya. Niki trap-trape supaya manungsa niku saged kenal, saged ngrasakne wontenipun Allah Subhanahu wa taala. Kang kanggo nyuwun pangapunten, nek wonten pertanyaan dipun tangnekne diskusi jagungan napa kemawon ditutup riyen kanthi kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa a'udzu bikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.